warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajma'in amma ba'du. Para jamaah ingkang kula hormati, sepindah muji syukur dumateng ngarsipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten malam Jumat niki nglajengaken pengaosan kitab Sirul Asrar. Kalau ini tasik ten bab muqaddimah. Niki ten halaman 47. Ini terakhir ten tasik muqaddimah. Nyimpulaken sing wingi muqaddimah intine bahwa ruh menika asal penciptaane di alam lahud niku asal sing diarani hakikate insan, dan alam lahud niku pengertian fi ahsanit takwim niku nang alam lahud. Ning kono jenenge Muhammad terpuji kabeh. Kemudian ketika diturunkan ke alam jabarut, ruh niku diarani ruh sultani. Terus turun teng alam malakut diarani ruhani, ruh ruwani. Kemudian masuk teng alam jasad niku sing ruh jismani. Nah, ruh ketika nang alam jasad sumarodatnahum asfala safilin iki akhirnya lekat lengket kesenengan sehingga baline maneh niku ora akeh ora weruh dalan. Lah nek sadurunge mati niku wis bisa weruh baline niku nek nang Nabi jenenge Mi'raj. Nek kanggo orang-orang itu usul. Jadi ruhnya itu wis weruh nang negeri asale. Niku intine ngaten. Niki tak lajengaken 47 nggih. Faya ayuhal ihwanu. Niki keterangan kitab niki pengendikannya Syekh Abdul Jalani. Jadi kalau dengan cara iki Syekh Abdul Jalani, saya hanya menyampaikan saja. Nah, artinya kekurangan fasihan dan sebagainya itu karena kekurangan saya. Tapi ini pengendikannya Syekh Muhyiddin Abdul Jalani yang dalam kitab Sirul Asrar, faya ayuhal ihwanu, wahai saudaraku, anatabahu wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum bitaubati. Anatabahu, perhatekno ini, wasari'u lan enggal cepet-cepeto ila maghfiratim mir rabbikum, nuju marang pengampunane pangeranira kabeh, bitaubati lawan tobat. Ini sangken nopo angele oleh roh niku ngawruhi nang asale sehingga sangat diperhatikan untuk segera meminta pengampunan dan untuk bertaubat. Fathuli fi toriki, fathuli mongko mlebu sira fi toriki ing dalem torekot utawa ing dalem dalan sing nuju marang pangeran. Warji'u ila rabbakum ma'a hadhil qawafili ruhaniyah. Warji'u lan baliyo ila rabbakum marang pangeranira kabeh ma'a hadhil qawafili ruhaniyah, sartane iki golongan ahli rohani. Ini diperintahke kon bali nggih nangon golongan rohani. Fa'an qoribin, waktu sempit.
Yun koti utoriku koyo-koyone dalan niku sarep tertutup. Yun koti tertutup toriku dalan. Walayu jadulan ora ono arrofiku iku konco ila galikal alami nuju marang mengkono-mengkono alam yuniku alam lahut. Jadi koyo wektu niku wis sempit, dalan koyo wis arep ketutup, angel temenan goleki kanca sing dijak nuju mau ten dalan bali nang alam lahut. Fama jikna, maka kedatangan kami bitan kiyati dengan murni hadhi dunia, di dunia ini ad-daniyatil khorrabiyah, yaitu dunia sing rusak, dunia sing fana. Khorrabiyah niku sepi, dunia sing sepi. Jadi tekone kula arep panjenengan dunia sing sepi niku walinak na'a kanggung yakinake bil muhimmati, muhimmah misi kena, dengan misi an-nafsaniyatil khobithati niku keganasan bangsa nafsu atau keganasan psikologis nafsiyah khobithah. Mulane Sabtu Terjalani dalam kitab yang lain Futhul Ghaib mengatakan bahwa dunia ini adalah sesuatu yang ganas, maka jinakkanlah dengan kebersyukuran. Itu kan Futhul Ghaib. Nah, ini sebuah misi, karena dunia ini memang ganas. Fanabi yukum mongko nabi ini kita sedaya, Nabi Rokabe alaihi salatu wassalam li ajlikum keduwe iro untukmu muntadirun maghmumun. Muntadirun niku menunggu, maghmumun bergumam, maghmum nguatirake, mikirake. Dadi nabi kita niku nunggu lan nguatirake. Oleh kuwi iso bali ora bali marang iso asale ora. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti yang disabdakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hummiya li ajli ummati alladzina fi akhiratiz zaman." Ummiya li ajli ingsun nguwatirake marang sira yuki ummati marang umatku alladzina fi akhiratiz zaman, yuki umat sing pada akhir zaman. Jadi sing karena perkembangan sing mrene niku kan wis longko tiang-tiang sing memang berpikir ngatan, sehingga Rasulullah niku artinya mengkhawatirkan pada umat pada akhir zaman. Lah niku mulane kudu diilmuni. Mulane kudu ngerti ilmune sebab niku golongan rohaniyah niku ora terus bangsa golongan kebatinan niku mboten, tapi kudu ana ilmune nggih. Karena memang pertemuan sing sadurunge pun kula jelaske memang antara kebatinan dengan tasawuf niku beda. Nah, niki kudu diilmuni. Fal ilmu munazzalu mongko utawi ilmu kang diturunake alaina ing atase ilmu ilmani itu ana loro. Ilmu niku ana rong macem, zahirun wa batinun. Yaitu ilmu zahir lan ilmu batin. Yakni syariata wal ma'rifata. Yaitu syariat karo ma'rifat. Fa amara bis syariati mongko diperintahke kelawan syariat mau ala zahirina kanggo zahire. Syariat nggunata bangsa zahir. Wa bil ma'rifati ala batinina. Lan kelawan makrifat niku sing gunata bangsa batin. Liun dijamin ijtima ihima.
kelawan ngumpulake saking ilmu lorone wau, ilmu hakikati, itu ilmu hakikat. Ini nek Syekh Abdul Jalani ngaten dadi ilmu syariat, marifat dikumpulke menjadi hakiki, wis duwe ya, di ilmu sing hakiki. Kama qala Allahu ta'ala marujal bahraini al-taqiyan yan huma barzahun layasiyan. Iki surat Ar-Rahman ayat 19-20. Marujal bahraini al-taqiyan. Temune dua lautan. Yan huma duanya itu barzahun. Barzah niku ono antara layasian, ada satu batas sing ora iso dilampaui layasian. Jadi nang niki pertemuan laut niki kan secara fisiknya wonten. Secara fisik nang Laut Merah niku iku perbatasan Roma karo Persia. Niku kan ada Laut Merah niku ana pertemuan banyu anyep karo banyu asin. Ana temenan niku lho. Iki tempurane laut nih ngono. Ini gue gambarkan marujal bahraini al-taqiyan itu ketemune lautan syariat karo lautan makrifat niku terliku. Dan di situ juga bertemunya Nabi Musa alaihissalam karo Nabi Khadir alaihissalam. Itu niku. Makanya nek wong Jawa karang iki nang nek laut ngono nang donya kono tok. Lah nek wong Jawa kan ngene kali tempuran. Lho kungkum kuwi maksudnya men bisa nampa karo sisi syariat karo sisi makrifat men bisa hakikat. Nah, ini betul-betul artinya tempat pertemuannya. Waktu itu kan karena Musa alaihissalam selepas pidato karo kaumnya dia menerangkan tentang ilmu ketuhanan dengan fase ngomong dan sebagainya. Umatnya ana sing takon, ya Musa, kira-kira ono ora wong sing luwih pinter dek jenengan? Karena memang Musa jawab, ora ono. Lah inilah akhirnya turun ayat, ya. Dari kata-kata Musa, sebab memang orang yang dipungkiri Musa adalah Nabi Bani Israel. Disitulah Musa artinya memang pembuka kegelapan, dan Musa itu juga artinya sing belah laut, Musa sing ngalahke Fir'aun. Nah, ini ketika menjadi artinya dan Kahfi itu diceritakan artinya Musa akan dipertemukan fawajada abdan min ibadina. Harus ditemukan karo kawulone sing atainahu rahmatan min indina. Iku sing diweni rahmat dari si Allah wa alamna min ladunka ilman, sing diwe ilmu laduni. Itu penasaran, itu kan Khidir. Sehingga minta petunjuk, pingin temu Khidir ya apa? Sing akhirnya diberikan petunjuk, ya wis nggawa iwak gede wae. Engko nek iwak kuwi ilang bahkan karo ketemu Nabi Khidir. Si Musa menyisir berjalan menyisir pantai sampai jauh sekali diikuti oleh bujangi sijirane oleh muridnya, sehingga Musa pun berkata wa idqala Musa bifatahu, ketika Musa berkata sama muridnya la abrahu hatta ablagha majma al-bahrain, aku ora arep mendek nek urung sampai tekan namun pertemuan dua lautan. Au abyu kuba. Yo nek puto nek perlu aku bertahun-tahun mau berjalan. Itu penasaran seorang Musa, sehingga setelah artinya istirahat dan kecapean, nah, ini kalau turun iwak ini hilang. Nah, disitulah tentang neng Laut Merah niku akhirnya muncul seorang sosok orang tua, okay, sing arif dan sebagainya niku Khidir niku pertama. Niki sing pemangku ilmu laduni niku mulai ilmu laduni niku komandane Nabi Khadir alaihissalam. Uluk salam memperkenalkan saya Musa, Nabi Bani Israel. Musa mengharapkan untuk bisa artinya melu meguru, melu. Tapi Khidir kono ora bakal sabar, soalnya kono wis biasa ngadepi perdebatan, biasa mengajak kebaikan, kono ora bakal bisa.
Tapi Musa penasaran dan makso pingin, artinya mendapatkan ilmu dari Khidir, sehingga dijanji ya wis kena. Tapi dengan catatan sak durunge tak terangke ora sah takon. Nggih, kalau siap. Hari berjalanlah. Nyabrang numpak perahu. Ning kono tiba-tiba Khidir niku njuk kampak praune dibol. Kampak iki. Kaget Musa wong biasa menyerukan kebaikan, takon karepe piye. Khidir kan mesem lah. Aku ngomong kan mesti kono ora bakal sabar. Musa akhirnya izinlah, wis saya minta maaf. Aku ora pak takon maneh. Sehingga ketika sudah sampai di satu desa, satu daerah, nang kono ono bocah cilik dolanan cekel penggal dodok karo Khidir alaihissalam. Musa wis kelalen wong ini suatu perbuatan sing ya takon karepe piye ini perbuatan. Nah, Khidir mengingatkan lho, Musa izin, kroso izin. Sehingga dia janji dewi. Dia pun nek kula pisan maneh sampai takon, wis kula siap pisah. Dan akhirnya yang ketiga itu sampai perjalanan yang jauh masuk satu desa. Desa niku ora iso menghormati karo tamune, dia kelaparan dan sebagainya. Terus akhirnya ketika arep metu di desa kuwi ana gubuk sing reyot. Nabi Khidir menek gubuk ke Musa kalian maneh. Lan jenengan karepe piye men entuk upah apa piye dan sebagainya. Wis ayo terangkan. Wis cukup meneh. Bahwa yang pertama saya melubangi perahu itu di negeri itu adalah ono raja sing biadab, ono perahu apik dirampas. Nah, dengan tak rusake kuwi dia bisa artinya aman iso. Yang kedua bahwa anak ini nanti akan membunuh orang tuanya, anak ini yang membahayakan. Dan yang terakhir di sini adalah ada harta karun, harta anak yatim. Nah, inilah pengertian, makanya Khidir niku pemangku hakikat. Pemangku hakikat niki temune di Marjal Bahroniyal Taqiyan. Niku ten surat Ar-Rahman ayat 19-20. Wa illa fabi mujarrati, dan tanpa dipadukan. Nek ora dipaduke ilmi zahiri, hanya ilmu zahir wae, la tahsulul hakikatu, moko ora iso tercapai hakikat, ora iso ngasilake hakikat. Wala yasilu ilal maksudi, lan ora iso hasil apa sing dimaksud. Nah, tidak bisa tercapai yang dikehendaki. Wal ibadatu kamilatu bihima, lan ibadah sing sempurna kuwi ya kelawan lorone kuwi gabungke ilmu zahir karo ilmu batin. La biwahidihima, ora bisa salah sijine di antarane loro. Nggih, biwahidihima. Kama qala Allahu taala, kaya napa ingkang difirman Allah taala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lan Allah nyiptake jin karo manusa niku ya supaya bisa ibadah. Dan mriki ai liya'rifuni, tegese ibadah kuwi men bisa makrifat marang ingsun. Jadi maknane illa liya'budun, kon ibadah niku ai liya'rifuni. Faman lam ya'rifuhu, mongko lamun ora iso makrifat marang Allah, kaifa ya'buduhu, kepiye kowe oleh ibadah karo Allah wong ora makrifat. Fal ma'rifatu, mongko utawi makrifat niku innama sedune makrifat niku tahsulu bikas fi hijabin nafsi an mir'atil qalbi. Makrifat niku bikas fi hijabin nafsi, kelawan tersingkap kebukanya hijab nafsu an mir'atil qalbi, saking kocone ati, bitasfiyati, lawan sering membersihkan, sehingga fayaro fiha jamal kanzil mahfiyi, sehingga akan melihat keindahan gudang yang kosong.
Manggone ten pundi fi sirri lubbil qalbi ing dalem rahasiane lubuk ati. Manggone ning kono niku. Makrifat ini nang gudang ning kono. Alam lahut itu ning kono. Jadi ora bayangane nang dunia niku. Nggih. Kama qala Allah Ta'ala fi haditsil qudsi, sebagaimana dikatakan Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, kuntu kanza mahfiya fahbabtu an a'rafa faholaktul khalqa likai a'rafa. Kuntu ingsun Allah kanza mahfiya, aku adalah gudang yang kosong, gudang yang tersembunyi. Niki nang alam lahut niku alam sing kosong, sebuah nek nangon ilmu kejawane suwung. Ya, di alam lahut niku kuntu nika kanza mahfiin. Fahbabtu anak rofa. Mongko aku rindu untuk dikenal. Sebab dalam kesendiriane ora ono sing kenal zate Allah niku. Faholaktul khalqa, dan saya menciptakan makhluk likai a'rofa, sehingga makhluk itu mengenalku. Falamma bayana Allah Ta'ala khalaqal insana lima rifatihi. Falamma bayan bisa disimpulke bahwa Allah Ta'ala nyiptake manusia menika atau insan menika lima rifatihi, supaya bisa makrifat, supaya bisa ngaweruhi karo Gusti Allah. Itu diciptakan ibadah, hakikat ibadah iso makrifat. Ujibat alaihi makrifatahu. Jadi wajib, makrifat itu wajib. Iso ngawruhi karo ora angel atau urung ngono tuh makrifat boten angel nggih. Fal makrifatu nauani. Mongko utawi makrifat niku ana rong macem. Makrifatus sifatillahi, sing pertama yaiku makrifat sifat Allah. Wa ma'rifatu dzatillahi, lan ma'rifat dzati Allah. Fa ma'rifatu sifati takunu haqqal jismi fit daraini. Fa ma'rifatu sifati mongko utawi ma'rifat sifat takunu haqqal jismi, itu menjadikan tugas haqqal jismi, jisim jasad ini fit daro ini ing dalam dua alam, ya kuwi alam dunya karo nang alam akhirat. Iku men iso makrifati sifat. Wa makrifatu dzati, lan makrifat zat takunu hattor ruhil qudsi, itu menjadikan tugas ruh suci, ruh fil akhirati, ing dalam akhirat. Kama qala wa ta'ala wa ayatnahu biruhil qudsi. Ini dalam surat Al-Baqarah ini. Ku perkuat manusia itu dengan ruh yang suci. Wa hum mu'ayyiduna biruhil qudus. Jadi diperkuat, dan mereka semua diperkuat dengan biruhil qudsi dan ruh al-qudus. Wa hatanil ma'rifatani, dan dua makrifat ini, yaitu makrifat sifat karo makrifat zat, la tahsulani illa bi ilmaini, ora bisa hasil, ora bisa tercapai baik makrifat sifat maupun makrifat zat illa kecuali bil ilmaini, ya kuwi kelawan ilmu loro mau, ilmu zahir karo ilmu batin. Rangel mangke, sementing pemahaman isih iso ditemutolai. Alam ilmil zahirin wa ilmil batini, ya ilmu zahir karo ilmu batin. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al ilmul ilmani, utawi ilmu niku ana loro. Ilmul bilisani, ya kuwi ilmu sing kelawan lisan, dzalika hujjatullahi ta'ala ala ibni adama, ya kuwi hujjai Allah kanggo manusa, anak turun Nabi Adam. Wa ilmul jinani, lan ilmu batin yang bersumber dari hati ya jinaniku, fadzalikal ilmun nafi'u, mengkono kuwi ilmu sing manfaat, sing berguna. Sing berguna niku sing ilmu batin, sing batin. Tapi memang kudu loro-lorone.
Ini kita rampungke nang mau timah dadi mangke ngarep wis mulai mlebu nang paslon nang pasal G niki mau timah. Niki tasik mau timah niki, nggih. Rong lembar malih. Wal insanu lan manusa kuwi yahtaju awwala ila ilmi syariati. Manusa niku kawitane yahtaju kuwi butuh. Yang pertama-tama membutuhkan ila ilmi syariah. Pertama-tama manusa butuh ilmu syariat. Liu hasular ruhu kasbul badani bihi. Kuwi supaya ngasilake roh kelawan usahane awak. Kasbul kena diwaca kasba bisa niki. Kasbal badani kena, kasbul badani kena. Wa huwa darajatu lan kuwi derajat. Tsumma yahtaju ila ilmil batini nuli manusa kuwi butuh marang ilmu batin liyu hasular ruhi liyusahkular ruhi kanggo ngasilake roh kasaba ma'rifati fi niki ora ilmu tapi alamil. Nah, niki lame bisa salah mboten napa cetakan nggih. Liyuhassular ruhi kasaba ma'rifati fi alamil ma'rifati. Niku diganti alamil niku ain kayak alif se, ain alif terus lamim. Alam ma'rifat. Ada sithik itu bukan fi ilmil ma'rifat. Ya kasabul ma'rifat fi alamil ma'rifat, ing dalem alam ma'rifat. Wa dzalika lan mengkono iku la yahsulu illa bitarkir rusumati. Yang demikian itu bisa tercapai atau bisa hasil kecuali itu illa bitarkir rusum dengan meninggalkan ar-rusumati niku artinya grafik, struktur grafik. Tapi ono keterangane niki ilmu jam kata ar-rusumat niku grafik allati yo niku sing dimaksud ar-rusumat hiya muhallafatus syariah wa tariqati. Iki nyalai syariat lan nyalai tariqat. Nah, niku ar-rusumat. Iki niku bisa berhasil lawan ora nyalai tatanan syariat lan ora nyalai tatanan tariqat. Wa usuluhu biqabuli musyaqqati nafsaniyati waruhaniyati. Dan bisa hasil dengan diterimanya lawan melatih musyaqqati nafsaniyah waruhaniyah, dilatih bangsa nafsune lan bangsa rohaniyah niku dilatih liridho illahi ta'ala kelawan ngarepake ridho ni Gusti Allah taala bila riyain ora kelawan pamrih. Jadi oleh beribadah baik syariat maupun cara nang tarekat niku ora pamrih wala sum'atin lan ora sum'ah. Sum'ah ki ora kepengin masyhur, ora kepengin masyhur, ora kepengin terkenal, nggih, wala sum'atin. Kama qala Allahu ta'ala faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan sholihan wala yusrik bi ibadati rabbih ahadan. Faman kana lamun sapa wae yarju liqa rabbih, wong sing ngarepake bisa ketemu marang pangerane, fal ya'mal amalan sholihan, mongko beramallah yang baik, wala yusrik bi ibadati lan ojo nyekutuke kelawan ibadah mau, bi ibadahi rabbih ojo nyekutuke karo pangerane adan marang sesuatu. Itu kan termasuk riya niku lebu menyekutukan karena di samping Gusti Allah sik campur gue ora penak karo tangga, gue ora penak anu oleh ibadah. Iki men murni nek memang pingin bertemu dengan Tuhannya, beramal soleh wala yusrik bi ibadati rabbihim. Wis rapi Allah niku ora gelem diduakan. Sithik wae sik ono segah mboten ora bakal ketemu. Niku ngoten. Ngoten surat Kahfi. Wa alamul ma'rifati. Lan utawi iku alam makrifat. Iya niku. Ainin ana alife berarti alam Mas Eko. Tapi nek alif lam berarti ilmu. Sikutu harune to. Wa alamul ma'rifati lan utawi alam makrifat
yo iku alamul lahuti. Alam ma'rifat itu yo alam lahut. Wahwal watonul asliyul madkuru. Yo alam lahut menika watonul asliyu itu negeri asal, negeri tempat kembali al madkuru sing apapun disebut alladzi khuliqa fihi yo kuwi penciptaan ing dalam alam mau ar-ruhul qudsiyu iku ruhul kudus fi ahsani takwim iku yo sing senang arep disebut bahwa penciptaan artinya ruhul kudus penciptaan manusia itu dalam bentuk fi ahsani takwim dalam bentuk yang sebaik-baiknya dan disebutkan semua bernama Muhammad. Fal muradu min ruhil qudsi. Fal muradu lan sing dikarepake min ruhil qudsi saka ruh qudsi niku al insanul hakiki. Jadi hakikat insan. Ruh suci niku hakikat insan, ruhul qudus niku yo maknane hakikat insan. Alladzi udia fi lubbil qalbi ya kuwi manggone nang lubuk hati. Ya nang alam lahut kuwi. Dadi ora bayangin rono kae, sidik maneh ngono ya. Ngaji kitab dhewe iki setengah ngantuk juga, Om. Ngantuk ora Mas ngantuk, Om. Ngantuk. Tapi ngantuk kok kula ora butuh melek tapi ngantuk kok sing paham. Oh, kalau turu ora apa-apa, tapi paham yang penting. Kalau ada orang paham kan bagaimana ajar bocor doang ya. Oke. Wal muradu minar ruhil kudus sing dikarepe roh kudus niku insanul hakiki yogi hakikat insan utia fi lubil qalbi manggone nang lubuk hati wayat haru wujuduhu bitaubati wa talqini lan sing tampak niku wujude kelawan tobat lan talqin wa malazamati kalimati la ilaha illallah bilisanihi awalan dan melazimkan kalimat la ilaha illallah dengan lisan niku kawitane. Lha wis tondo melazimke la ilaha illallah niku bagian sing tampak wis arep nggih munggah nuju nang alam lahut. Niku sing tampak dek tobat, talqin, melazimke kalimat la ilaha illallah nggih. Wa ba'dahu bi hayatil qalbi lan sakwise ati kuwi urip wa ba'da hayatil qalbi lan sakwise ati urip yahsulu bi lisanil jinani iso ngasilake lesane ati wa tusammihi niki sing dijenengi al mutasawwifatu. Orang-orang tasawuf ini menamakan watu samihi lan dijenengi al mutasawwifatu. Orang-orang tasawuf, orang-orang sufi menamakan ini tiflal ma'ani, bayi ma'ani. Niku senang jero hakikat insan niku nek wong sufi ngarane bayi. Iki mangke ana nang opo kok diarani niku bayi? Li annahu krana stune mau bayi niku minal maknawiyat secara maknawi al qudsiyati bayi niku kan secara maknawi si bangsa mesti suci wa tasmituhu lan dijenengi juga tiflan linukatin bayi sing lucu niku perumpamaane sing tak paham bisa takon. Lah alasan menika niki sak lembar maneh rampung utawa mukadimah ahadiyah. Sing pertama kenapa para sufi mengatakan bahwa hakikat insan yang ada di dalam lubuk hati itu diarani tifla ahadiyah anna tuwalladahu minal qalbi setuhune bayi sing dilairke dek ati mau kata wuladi tifli minal ummi kaya dene ini bayi sing dikeluarkan dari rahim ibu ana niku nggih katwalladani tifli minal ummi seperti bayi yang dilahirkan dari rahim ibu. Fayurab biyahul qalbu mongko fayurab niku merawat ati niku merawat katar biatil ummil waladi kaya dene sebagaimana seorang ibu itu merawat anaknya
fayak buru kolilan yang akan tumbuh dari kecil ilal bulugin menjadi dewasa. Jadi sing pertama alasan artinya dijenengi tiflal ma'ani. Salajengipun wasa niati sing nomor loro anna taklimal ilmi setune tiflan menika juga diajari ilmu lil atfalil golibun. Juga diajari beberapa hal, golibun itu beberapa hal. Ini dilatih fataklimul ilmi ma'rifati dan juga diajari ilmu ma'rifat lihada litafli aidon. Lihada mungkin iki kanggo mau bayi itu aidon juga. Jadi bayi ini juga diajari beberapa macam-macam, juga diajari tentang kemakrifatan. Wasalisati lan nomor 3 anna tifla mutahhirun min adnasil dzunubi. Kenapa itu artinya menggunakan kata-kata tiflan atau bayi sing hakikat insan niku anna tiflan sedurunge bayi niku tiflan niku mutahhirun niku kan sing suci katanya bayi niku suci min adnasil dzunub dari dosa-dosa. Fahada aidon dan yang begini juga mutahhirun min danasi syirki juga bersih atau suci dari dosa-dosa syirik wal ghaflati dan lalai dengan Allah wal jismaniyati dan dosa-dosa dari pikiran jismaniyah nggih. Warrobiati lan sing nomor 4 anna aktsaro firruhi setune akeh-akeh kebanyakan firruhi dalam ruh itu yurofi hadis suratis sofiyati lil waladi tampak utawa nyawang ing dalam gambare bangsa suci niku mesti nangun tampake bocah liwati malane enten. Jadi mae identik. Jadi nek bahasane identik anak-anak itu karena anak-anak itu mesti disifati oleh yang bersih. Walidzalika yarofil manami yang demikian itu akan dilihat fil manami di dalam mimpinya ala suratil marodi dalam bentuk murodil seorang yang tampan, bocah cilik tampan kal malaikati, bagaikan malaikat. Bisa mengko sama dadi nek cara naune ketemu ini bocah niku nek anu ngono yo ketemu Dewa Ruji niku tapi niku padha niku tatarane nggih. Wal khomisati lan sing nomor gangsal annallaha ta'ala setune Allah ta'ala wasofa mensifati abna'a jannatihi para ahli surga bilit fiyati bitil fiyat bitifliyati yo bitifliyat bitifliyati anak-anak. Oh, ta'ala mensifati para ahli surga itu dan anak-anak. Biqaulihi ta'ala yatufu alaihim wildanun mukhalladuna. Yatufu mengelilingi mereka, alaihim mengelilingi mereka wildanun itu anak-anak mukhalladun itu tetap kekal. Itu nang surga niki ayat Quran surat Waqiah. Di surga itu gambaran dikelilingi, diladeni karo bocah-bocah sing lucu-lucu nih. Ini lucu-lucu. Ini kan makanya karena identik, tiflun itu identik mau satu suci nggih. Wa biqaulihi ta'ala hilmanun lahum ka'annahum lu'lun maknunun. Nah, mereka anak-anak itu bagaikan mutiara, lu'lun itu mutiara, maknunun sing tersimpan rapi. Ibarat mutiara. Asa disati ingkang nomor 6 ana hadil isma kana lahu bi iktibari atau fatihi wa nadhu fatihi.
ana hadil isma setuhune jeneng iki karena ya ana jeneng sing diarani tiflun wau lahu bi itibari iku kelawan iktibar latofatihi wa nadofatihi. Itu jadi halus dan suci. Jadi sebuah iktibar ngaruh bocah cilik niku kanggo nggambarke bahwa ini sifat halus lan sifat suci ini. Asabiati lan ingkang nomor 7 an it lafahu ala sabilil majazi, penggunaan an it lafahu, penggunaan nama tiflun mau ala sabilil majazi ing atase dalan ing atase majas ati majas bi itibari lan itibar ta'allaquhi niku dikaitake bil badani karo badane wasamlihi lan den umumake bisuratil basyari binaa niku struktur atau bangunan manusia. Ala an itlafu alaihi li ajli malahati lali ajlis tisghorihi. Setuhune tifla mau bayi niku li ajli malahati itu untuk keindahan. La li ajlis tisghori dudu krana cilike iki. Jadi digambarke kok kuwi nganggo bocah cilik iki apa? Mengungkapkan sebuah keindahan, bukan karena idealnya mau istior ciliknya. Wa bin nadhri ila bidayati halihi, dan kalau dilihat dari permulaan keadaannya, bidayati itu kawitane, halihi itu keadaane, ya usik nang alam maulahut wau, wa huwal insanul haqiqiyu, ya kuwi hakikate insan, li annahu lahul unsiyatu ma'allahi ta'ala, karena bahwa hakikat insan itu sing bisa merasakan nikmat bersama Allah Ta'ala. Jadi sing bisa merasakan nikmat itu sing nang lubuk ati niku sing diarani hakikat insan niku. Fal jismu wal jismani, maka jasad dan jismani laisa mahroman niku ora iso merasakan, dia tabu. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam li ma'awahi waktun, ingsun kata Rasul, aku punya waktu khusus dengan Allah. La yasa'u fihi malakun muqarrabun, di mana malaikat terdekat tidak bisa. Wala nabiyyu mursalun, juga nabi yang diutus pun tidak memiliki kesempatan itu. Kita hadise. Wal muradu minan nabiyil mursali, sing dikarepke nabi mursali niku basyariyatun nabiyyi, kuwi mau kemanusiaane Rasulullah nabi niku. Wa minal malakil muqarrabi, dikatakan hadis mau malaikat yang dekat yaiku ruhaniyatuhu, ya kuwi rohe nabi allati khuliqat min nuril jabarut. Nah, karena roh itu sing diciptake dari nur jabarut milik malaikat. Kama anal malaka min nuril jabaruti, karena malaikat itu diciptakan saka nur jabarut. Tapi nek insan niku saka lahut nggih, mulane dhuwur. Falayat khulu fi nuril lahut, mongko ora iso mlebu nangun nuril lahut. Malaikat ora bisa mlebu niku. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mongko dawuh Rasulullah sallam, anna lillahi jannatun la fiha khurun wala kusurun wala jinanun wala asalun wala labanun. Setune Allah Ta'ala itu mempunyai surga sing ora ana bidadarine, ora ana istanane, tidak ada madunya, wala labanan, ora ana susune. Ya. Bal yundaru ila wajhillah, balik di situ hanya oleh nyawang bisa bertemu oleh nyawang wajah Gusti Allah Ta'ala. Ada sebuah surga sing surga kae ono iki ono sing surga sing ora ana bidadarine, ora ana. Kama qala Allah Ta'ala, wujuhu yauma idzin nasiratun, wujuhu yauma idzin, wajah mereka pada hari itu, wajah mereka
berseri-seri. Ila rabbiha nadiratun, ya, melihat artinya pada Tuhannya. Barang sidik qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, satarawna rabbakum kama tarawnal qamara lailatal badri. Satarawna, engkau akan melihat rabbakum, Tuhan kamu. Kama tarawna, seperti engkau melihat al-qamara, itu bulan lailatal badri pada malam purnama. Itu saat koyo melihat pada malam purnama. Walau tahulal malaku wal jismaniyatu, andekan malaikat dan jasmani ini memaksakan masuk, walau tahulal fi hadhil alami, dalam alam laut ini, lah taroko, dia akan terbakar. Mereka tuh iso bener itu. Kama qala wa ta'ala fil hadisil qudsi, lau kasafat subuhatu wajhi jalali lah taroko kulu ma madda basuri. Lau kasafat subuhatu, bisa sabahatu, bisa niki. Lau kasafat,